Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Jamaah kaum muslimin muslimat, salat subuh ingkang mugi-mugi kita sedaya tansah pinaringan rahmat. Mugi-mugi kita sedaya tansah naringan nikmat hidayah lan inayah saking Allah Subhanahu wa taala, sehingga sampai waktu-waktu niki kita tasih ngraosaken nikmat-nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Nikmat kesehatan ingkang kita raosaken, menawi nikmat kesehatan niku wau diambil oleh Allah Subhanahu wa taala, nggadahi donya kathah sak kata-katai tasih dereng saged waras. Niki adalah nikmat kesehatan. Menawi kita sedaya niki ndolek tamba morak-marik dereng jodone nggih dereng waras. Kemudian nikmat ingkang nomor kalih inggih menika kecukupan kita. Kita diparingi Allah Subhanahu wa taala cukup kangge mangan, cukup kangge kecukupan kita sehari-hari. Mergi rezeki niku patokan utamane inggih menika cukup, boten mergi akeh saithike. Saakeh-akehe boten bersyukur nggih tetep rasane kurang, dereng cukup. Niku adalah tata cara di antara kita bersyukur nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Kemudian nikmat ingkang paling ageng inggih menika nikmat iman lan Islam, sehingga kita sedaya niki sampai saat niki tasih ngraosaken nikmatnya iman lan Islam. Nalikane dipanggil Allah Subhanahu wa taala, kita niki rumangsa digerakno atine dewe-dewe untuk mendatangi panggilan Allah Subhanahu wa taala. Ingkang saged gerakno awake dewe-dewe niki mboten wonten kejaba keimanane. Mergi balesan-balesan napa-napa ingkang dijanjikan Allah Subhanahu wa taala tasih dirahasiaken. Mergi menungsa niku nek kapan mripate langsung katok nyoto niku gagenan. Tetapi sesuatu ingkang tasih dirahasiakan keutamaane oleh Allah Subhanahu wa taala niku sing ngukur adalah imane dewe-dewe. Mugi-mugi kelawan kesyukuran kita mengucapkan alhamdulillah, merenung nikmat-nikmat Allah setiap waktu, setiap saat, dan kita buktiaken kesyukuran kalau wau kelawan ibadah. Kita percaya janjinipun Allah Subhanahu wa taala bakalan nambah nikmat-nikmat ingkang sampun diparingaken dumateng kita sedaya. Amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah mushola niki sampun perkembangan berjalan malih. Winginane tasih dalam proses lan sakniki wonten setunggalipun ingkang dereng niku inggih menika tasih nalikane udan niki tasih wonten kesampuran.
Menawi wonten angin tasik kesampuran. Nah, udan niku rata-rata mergi nggawa mega niku rata-rata nggawa angin. Sehingga kita berpikir untuk segera untuk memperbaiki atas niki nggih dengan pikiran dibantu bareng-bareng mergi pikiran juga saged dadi wakaf nalikane diucapno kanggo semangate para jamaah niku mau. Termasuk tetap berusaha untuk mencari inggih menika ngusahaken dana untuk membantu kelangsungan imaroh mushola niki. Kita sedaya niki nggih nangken prinsipe masjid utawi mushola ingkang dibina niki niku mboten usah mewah-mewah nemen-nemen, sing penting imarohe jalan. Kuwatah ingkang ageng mewah-mewah imarohe mboten jalan. Mosaidi. Tapi niki alhamdulillah mushola Nurul Yamin niki kecil tapi diparingi gerakan imaroh ingkang sae. Pengajiane asik diparingi pengajian setiap minggu 2 kali nggih. Nah niku penting. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Niki adalah prinsip dalam menggerakkan masjid. Barang siapa yang menunjukkan kebenaran, kebaikan, maka pahalanya mitlu ajri fa'ilihi. Pahalanya akan persis walaupun kita sedaya niki mboten nyumbang donya, nyumbang pikiran termasuk dalam ndolekno perkara donya kanggo urusan akhirate niki mau. Mugi-mugi mushola kita niki diparingi Allah Subhanahu wa taala keberkahan, diparingi gampang danane nggih, diparingi Allah Maha Kaya. Kemudian ngapiki mangkin disegerakan untuk mergi badhe udan, mugi-mugi tukange niki saged segera nggih. Mugi-mugi diparingi keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Ayat niki sering kita dengar dalam Al-Baqarah awal-awal niku nggih. Ayat niki Allah Subhanahu wa taala inggih menika menyeru kanggene sedayaning menungso. Sekalian menungso diseru oleh Allah Subhanahu wa taala, dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergi ayat-ayat saderenge ketika kita tarik Al-Baqarah saderenge niku Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran menungso niku sesuai dengan aten-atenane. Napa niku aten-atenane menungso? Pertama Allah Subhanahu wa taala menyebutkan al-muttaqin. Inggih menika aten-atenane tiang-tiang sing takwa kabeh. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melanjutkan inggih menika aten-atenane tiang ingkang kafir. Innal ladzina kafaru sawaun 'alaihim a'andzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Tiang-tiang ingkang tertutup hatine, tiang-tiang ingkang kufur niku diparingi nasihat utawi mboten diparingi nasihat tetep ora bakal beriman. Golongan ingkang nomor kali. Nomor 3 Allah Subhanahu wa taala memberikan ciri-ciri gambaran paling dawa dhewe nggih, paling dawa dhewe niku adalah tiang-tiang munafik. Sesuai dengan aten-atenane Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran di dalam ayat niku paling panjang sendiri adalah tiang-tiang munafik. Mergi tiang-tiang munafik niki fitdarkil asfali minan nar. Ning gone intipe neraka merga go terombang-ambing atine. Iso macak kono, iso macak kono. Jadi lisan antara lisan dengan hati tidak sesuai, sering tidak sesuai. Lah niki kita sedaya niki dengan 3 gambaran niku kita ambil pelajaran. Kita tiru ciri-ciri ingkang bertakwa dan kita doi ciri-cirine tiang-tiang kufur dan juga ciri-cirine tiang-tiang munafik niku mau. Niki sesuai dengan aten-atenane nalikane Allah Subhanahu wa taala memberikan gambaran niku mau.
Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga memberikan perbedaan menungso niku, pembagian menungso niku sesuai dengan penciptaannya. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Wahai manusia sekalian, sak temene ingsun Allah Subhanahu wa taala nyiptakno sira kabeh iki sangka proses perkawinan. Penciptaan kita sedaya niki sangka proses perkawinan. Kemudian Allah menjadikan syu'uban wa qabaila lita'arafu. Bersuku-suku dan berbangsa-bangsa supados kita saling mengenal. Dadi penciptaane dewi-dewi. Wonten daerah mriku niku cenderung kulite ngeten, cenderung ngeten perbedaan. Rambutnya cenderung ngeten. Tetapi dalam perbedaan sing niki niku mboten wonten patokan apik eleke menungso kejaba napa? Inna akramakum indallahi atqakum. Sak temene ingkang luwih mulya sangka sira kabeh iki inggih menika tiyang-tiyang ingkang takwa kabeh. Dadi proses perbedaan penciptaan kali perbedaan aten-atenane menungso niki benten. Proses perbedaan penciptaane saking Allah Subhanahu wa taala mboten saged kita sedaya niki saling ngrendahno. Mboten saged saling meremehkan, mergi sing saged memuliakan tiyang niku inggih menika indallahi atqakum, aten-atenane niki mau. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Kemudian kita kembali ke ayat tadi. Allah Subhanahu wa taala ten mriki inggih menika menyebut sedaya menungso. Mboten alladzina amanu tapi ya ayyuhan nas, sedaya menungso, golonganmu tekon ndi bae. Daerahmu tekon ndi bae menungso. Sak donya niki mau disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Dikengken napa? U'budu rabbakum. Kita niki diciptakan Allah Subhanahu wa taala niki dikengken tugas utama inggih menika kanggo ibadah. Nah niki penting. Kanggo ibadah. Menyembah Allah Subhanahu wa taala kanggo sangu matine dewe-dewe. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Di antara kalau kita mengambil pelajaran saking niki, kena apa kok kita niki dikengken ibadah? Diciptakan Allah Subhanahu wa taala diparingi penciptaan ingkang sae, diparingi kecukupan ingkang sae. Niku dikengken ibadah inggih menika alladzi khalaqakum. Ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum. Ibadah sira kabeh marang Tuhan Rabb ingkang ngatur sira kabeh, tan mriku disebutkan Rabbun niku inggih menika ngatur. Zat ingkang ngatur alam semesta niki. Perjalanan kehidupan menungso tidak lepas saking aturane Allah Subhanahu wa taala. Termasuk perjalanan alam semesta niki. Perjalanan kehidupan menungso. Menungso niki di antara tanda-tandane kita niki tasik wonten dalam kekuasaane Allah. Niku kita niki mboten saged nentukno takdire dewe-dewe. Mboten saged kita nentukan takdire dewe-dewe. Takdir kesehatane, takdir matine, termasuk takdir rezeki niki tanda. Mboten saged dibantah. Bile takdir Allah kekuasaan Allah sebagai Rabb niki adalah meliputi kita sedaya, tetapi kita sedaya niki kathah ingkang mboten mikir ngoten. Iso-iso dhewe, cukup-cukup dhewe tanpa kehendake Rabb ingkang ngatur alam semesta niki. Contohnya napa di antarane? Nalikane kita sedaya niki kepengin sugih, dolek donya jungkir walik awan sampai sore gak salat misalnya ninggal salat. Tetapi nek kadar rezekine sampun diparingi sak monten niku, nggih sak monten niku. Niku tandane. Menawi kadang di antara kita wonten ingkang nyantai, ya. Kerjane nyantai kok. Wong iku ya tiyang mriku kok kerjane enak tapi kok rezekine kok kathah. Nah niku tandane. Bile Rabbul Alamin
kanggene diri kita masing-masing. Di antara tanda yang perlu kita pikir adalah rezeki niku wonten patokane dewe-dewe, sehingga niki tanda-tanda kekuasaane Allah Subhanahu wa taala mboten saged dibantah. Termasuk dalam Rabbul Alamin, peredaran alam. Allah Subhanahu wa taala sakniki mulai mlebet musim-musim penghujan. Mulai wayahe udan niki Allah memberikan udan-udan niki sesuai dengan kadari. Pernah kula jelaskan. Niki juga Allah Subhanahu wa taala memberikan Rob inggih menika ngatur alam niki keadaan ingkang sae. Mergi nalikane Allah Subhanahu wa taala meniupkan gejala angin sing sadurunge udan niku winginane niku wonten ya, video ten HP niku wonten ten daerah wetan perkira sekitar weru niku wonten angin bertiup kencang sampai asbes wesi niki mumbul. Ketika terjadi fenomena kados ngeten niki mau, sinten sing disebut? Kejaba nyebut Allah Subhanahu wa taala. Masih niku tiyange sregep salat, masih niku tiyange salate bolong-bolong, masih niku juwareng salat. Niku nek kapan kena sesuatu ingkang menakutkan, pasti sing disebut boten sinten-sinten. Ya Allah, ya Allah, ya Allah niku ten video ngoten niku mau. Nah, niki adalah setunggalipun kecil Rabbul Alamin, pengatur alam semesta. Nalikane Allah Subhanahu wa taala ngatur pengaturan ingkang sae niku kanggo kebutuhane kita sedaya, sehingga kita diparingi sekedhik tiupan sampai malikno atap wesi kados ngoten niku mau saged menjadi pelajaran kangge kita. Iki nek digedhekno iki kaya piye yo? Iki nek antep saiki terus piye? Genteng-gentengku gak murat-marit kabeh. Nah, niki adalah di antarane kita sedaya niki diperintahkan Allah Subhanahu wa taala nyembah inggih menika nyembah Rabb ingkang ngatur alam semesta, termasuk ngatur kehidupan kita kiambak-kiambak. U'budu rabbakum. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alladzi khalaqakum. Dialah Allah Subhanahu wa taala ingkang ndadekno sira kabeh. Nyiptakno sira kabeh. Dan mriki sing dimaksud nyiptakno niku nggih inggih menika aujadakum minal adami. Ndadekno sesuatu ingkang sesuatu niki sing asale gak ana dadine mara ana. Niki adalah alladzi khalaqakum. Zat ingkang nyiptakno sira kabeh sing asale gak ana dadi ana. Nah niki penting, garis bawahi ngeten, garis bawahi. Nalikane menungso niki ndadekno sesuatu. Kita badhe ndadekno napa? Meja misale. Badhe ndadekno lemari misale niki. Niku mboten saged kita niki ndadekno sing asale gak ana dadi ana, mboten saged. Termasuk ndadekno perahu. Sebagian pencaharian penduduk Tunggul niki diantarane. Niku napa bahan-bahane? Saking ciptaane Allah Subhanahu wa taala. Dengan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesuburan tanah, tanduran kayu-kayu ingkang tasik saged ditumbuhkan Allah Subhanahu wa taala niki mau dimanfaatno kanggene menungso. Diambil dhisik bahan bakune, terus dirangkai dadi lemari, dadi kursi, termasuk dadi perahu kanggo mata pencaharian. Termasuk dadi gubuk kanggene petani-petani. Niku menungso niki nek kapan ndadekno niku kudu ana bahan bakune dhisik. Jenengan bedakan antara ndadeknone Allah dengan ndadeknone menungso. Dadi ndadeknone Allah Subhanahu wa taala niki sing asale gak ana, dadine ana. Niku ndadeknane Allah benten kali ndadeknane menungso. Ndadeknane menungso nalikane kita sedaya niki mboten wonten bahan bakune, termasuk gawe musala, termasuk gawe masjid, termasuk gawe omah. Nek mboten wonten bahan bakune, kita mboten saged ndadekno. Tetapi ndadeknone Allah Subhanahu wa taala niku aujadakum minal adami. Sing asale sira kabeh, termasuk sekitar sira kabeh niki asale gak ana didadekno dadi ana. Napa niku contone? Pernah kula jelaskan di antarane inggih menika tanduran-tanduran
ingkang diambil bibite saking menungso dengan akalnya niku dicemplungno ning gone tanah. Sinten sing numbuhkan? Allah Subhanahu wa taala. Menungso mok iso usaha untuk nandur mawon. Sing numbuhkan adalah Allah Subhanahu wa taala. Termasuk kita sedaya niki. Menawi kita sedaya niki dados tiyang sepuh. Dados tiyang sepuh ingkang mengharapkan keturunan misalnya. Niku kita sedaya niki berusaha untuk mendapatkan keturunan. Tetapi nek kapan aujadakum minal adami, sing asale gak ono dadi ono niki tasik dereng diparingi oleh Allah Subhanahu wa taala. Bertahun-tahun tasik dereng diparingi. Niku maksud penciptaane Allah Subhanahu wa taala. Mergi penciptaane Allah Subhanahu wa taala 1500 tahun yang lalu sampun diceritakan dereng wonten penelitian teknologi. Dereng wonten rongsen utawi napa sing kanggo ndelok rahim niku transparan niku dereng wonten. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin, tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararim makin." Teman-teman tak dadekno menungso niki terus Allah Subhanahu wa taala. Al insana menungso min sulalatin min tin. Sangka saripatine tanah, sangka bahan bakune tanah. Sinten sing dimaksud? Nenek moyang kita, yaitu Adam alaihi salatu wassalam. Penciptaane biyen niku inggih menika diceritakan langsung didadekno oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian diambil saking tulang rusuke diciptakno bapakne Adam, terus diciptakno bojone Hawa. Tetapi proses sakniki nggih, tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararim makin. Kemudian ingsun Allah Subhanahu wa taala niki ndadekno menungso niki nutfatan fi qararim makin, benih. Benih ingkang benih niki mau mancep ning gone rahim utawi di tempat yang tetap, di tempat sing tempat niki mau kuat. Fi qararim makin, jenenge rahim ibuke dhewe-dhewe. Kita niki mboten wonten ingkang metu kiambak mboten. Pasti proses ning gone rahim dhisik. Tsumma ja'alnahu nutfatan fi qararim makin. Mboten saged dibantah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala melanjutkan, "Tsumma khalaqnan nutfata 'alaqatan, fa khalaqnal 'alaqata mudghatan, fa khalaqnal mudghata 'idhaman, fa kasawnal 'idhama lahma." Kemudian Allah Subhanahu wa taala ndadekno benih niku mau nggedhekno melalui proses mangane ibuke iki mau nutrisine nggih, kesehatane niku nggedhekno benih niku mau menjadi gumpalan darah. Didadekno alaqatan, gumpalan darah. Fa khalaqnal alaqata mudghatan, mari gumpalan darah terus berkembang malih nek kapan penciptaane diizini oleh Allah. Mergi niki nggih dereng mesti diizini. Wonten sing keguguran, nggih dikiret dan lain sebagainya. Menawi diizini oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian didadekno mudghatan. Didadekno inggih menika daging, diciptakno daging niku mau. Khalaqnal mudghata idhaman fakasawnal idhama lahman. Kemudian diciptakno daging niki mau wonten tulange, diciptakno tulang oleh Allah Subhanahu wa taala. Tangan-tangane kita sedaya niki, sikil-sikile kita sedaya niki. Fakasawnal idhama lahman tsumma ansya'nahu khalqan akhar. Terus tulang-tulang niku mau dibalut dengan daging. Dibalut dengan daging. Fakasawnal idhama lahman. Kemudian nek wis sekitar 9 wulan nggih, mergi wonten macem-macem, ana sing 9 wulan kurang, ana sing 9 wulan luwih. Nek wis sekitar iku tsumma ansya'nahu khalqan akhar. Kemudian Allah Subhanahu wa taala ndadekno makhluk iki mau makhluk sing baru, sing jenenge kelahiran niku mau. Niki maksudipun aujadakum minal adami. Sing asale sira kabeh gak ana didadekno dadi ana, termasuk dalam penciptaan ruh ingkang ditempatkan di alam ruh niku mau. Nalikane saderenge ditiupkan ing dalam rahim ibuke dhewe-dhewe lan mangkin dikumpulkan nalikane kematiane dhewe-dhewe niki mau. Niki maksudipun alladzi khalaqakum. Nyiptakno sira kabeh sing asale gak ana ndadekno dadi ana. Kemudian walladzina min qablikum. Dan Allah Subhanahu wa taala juga ndadekno tiang-tiang saderenge kita.
Menungso-menungso ingkang didadosaken Allah Subhanahu wa taala saderenge kita niki niku adalah sami kados kita penciptaane. Menawi ukurane biyen dawa-dawa dhuwur-dhuwur niku sunatullah qadratullah. Ketentuane Allah Subhanahu wa taala. Tapi fungsine biyen utawi tujuane padha kanggo ibadah mengesahkan Allah Subhanahu wa taala. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Tiang-tiang biyen niku ngeten. Menawi dereng diutusnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku zaman biyen niku menawi wonten daerah sing sekiranya daerah niku rusak perlu ditata, Allah mengutus seorang utusan nabi utawi rasul. Mangkane wonten menawi kita pernah kepireng nabi niku jumlahe kathah, wonten sing diceritakno, wonten sing disebutno, wonten sing boten disebutno. Sehingga nalikane kita pernah mendengar ya, ada kitab yang kitab tersebut niku saking pengakuane mu'alaf, wonten mu'alaf ingkang mlebet Islam niku pengakuane aku mlebu Islam iki mergo gara-gara aku melajari kitabku dhewe, ngoten. Pengakuane ngoten. Jadi aku mlebu Islam iki ora perkara aku iki dijak kancaku utawi dijak wong tuaku utawi dijak sapa gak. Aku mlebu Islam iki mergo teko kitabku dhewe. Nah kok iso ngoten? Ternyata kitab nalikane kitab tersebut berbahasa Sanskerta, misalnya bahasa Jawa lawas utawi bahasa India lawas misalnya nggih. Niku kitab ingkang berisi niku mau nyeritakno tentang ciri-cirine nabi terakhir. Hampir sama dengan napa ingkang wonten ning nggone Taurat, termasuk wonten ingkang Injil niku mau. Kitab-kitab terdahulu niki mau. Makanya nabi niku wonten dikabarno, wonten sing boten dikabarno. Nalikane itu betul-betul bahasane kok sesuai, kemudian ciri-cirine padha nggih. Sok men niki ana utusane jenenge iki artine terpuji. Bahasa Arabe apa terpuji? Muhammad. Sing terpuji iki bapakne jenenge hamba Tuhan. Hamba Tuhan bahasa Arabe apa? Abdullah. Bener, ternyata cocok. Ibune jenenge iki Aminah. Ciri-cirine ngene. Ternyata digambarkan. Niku menawi kita sedaya niki betul bahasanya seperti itu, maka enggak apa-apa kita imani. Mergi napa? Fenomenane tiang-tiang dahulu niku menawi sampun dikasih utusan, suatu masyarakat ingkang rusak diberikan utusan, kemudian utusane saged memperbaiki masyarakat niku mau nggih. Suwi-suwi turun temurune termasuk milah Ibrahim niku juga turun temurune. Suwi-suwi niku menungsane kiyambak sing ngerubah niku mau. Terus mari ngono kadang-kadang diantarane nggih guru ingkang dianggap berjasa niku mau, guru niku mau dikultusno, digawe kenangan, terus digawe brahalane niku mau. Terus brahala niki asale digawe kenangan dhisik. Suwi-suwi dadi Tuhan, suwi-suwi disembah. Persis sami kalih buatane tiang-tiang Arab. Narikane tiang-tiang Arab niki ndamel brahala. Dipasang di sekeliling Ka'bah saderenge Fathu Makkah niku mau. Niku juga sama. Tiang-tiang sing berpengaruh zaman biyen meninggal dunia terus digawe kenangan. Suwi-suwi dijaluk perantarane selain Allah Subhanahu wa taala. Dijaluk perantarane niki mau nggih. Kemudian wahai Hubal Uzzalah sampaikan doaku kepada Allah Subhanahu wa taala, dan niku termasuk kesyirikan. Jadi fenomenane kados ngoten. Jadi kita niki kedah paham. Bele nek kapan wonten kitab-kitab lawas peninggalan biyen kok hampir senada dengan isine Al-Qur'an utawi senada dengan napa ingkang diperintahkan Islam, termasuk wonten sing merintahno khitan. Wonten sing isine mengharamkan daging babi misalnya. Niku kedah kita imani. Itulah fenomena walladzina min qablikum. Tiang-tiang saderenge kita. Dadi asline tiang-tiang saderenge kita ingkang diciptakan saderenge kita niki nggih. Niku sama tujuane Allah Subhanahu wa taala memberikan utusan-utusan kanggo ibadah kepada ubudu rabbakum niku mau, ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Alladzi khalaqakum
walladzina min qablikum. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menutup ayat ini dengan la'allakum tattaqun. Supaya teman-teman sira kabeh niki artine la'alla. La'alla niku maksude sira kabeh niki bakal teman-teman nek kapan ana syarate. Yaiku nglakoni misale. Niku la'alla. Pasti pengharapan sing pasti niku la'alla. Benten kali laita. Nek kapan laita niku pengharapan sing boten pasti nggih laita niku. Ya laitani kuntu turaba. Niku bengok-bengoke tiyang ingkang mlebet neraka niku ya Allah biyen ngerti ngene aku urip ning donya gak pernah ibadah. Aku gak pernah seneng pengajian, matiku mati kufur. Ngerti ngene aku biyen kuntu turaba, didadekno lemah bae ya Allah. Timbangane kaya ngene. Niku laita, pengharapan sing wis mboten saged terjadi mergo sampun tekan ajal niki mau. Tetapi la'allakum tattaqun, la'allakum turhamun, la'allakum tuflihun. Niki pengharapan ingkang pengharapan niku bakal terjadi nek kapan menungso nglakoni syarat-syarate niku mau. Bakal terjadi. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Kita tarik lagi. U'budu rabbakum la'allakum tattaqun. Gandengane la'allakum tattaqun. U'budu rabbakum. Ibadah sira kabeh. Kita niki berusaha ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala, inggih menika salat 5 waktu di antarane. Salat 5 waktu niki perintah Allah Subhanahu wa taala, jarak waktune parek antara subuh, antara zuhur, asar, maghrib, isya niku jarake beberapa jam ngoten mawon. Di antara manfaatnya napa? Kanggo ngelingno kita. Setiap hari 5 kali kita niki dielingno supaya eling sing gawe urip. Sak sibuk-sibuke pekerjaan. Sak ewoh-ewohe penggawean. Sempatno 20 menit minimal di antarane sak dongane. Niku kanggo napa? Kanggo ibadah eling sing gawe urip. Sehingga napa jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Ketika kita eling sing gawe urip 5 waktu niki mau nggih, ingkang jarake niki mau antara salat satu dengan salat yang lain, jarake niku mau hanya beberapa jam. Di luar salat kita niki nggih sampun ucul napa-napane, hawa nafsune napane, lisan kita. Ketika kita sedaya niki biasa mbujuki nggih, gampangno mbujukan lisane niku nggih ucul nek di luar salat. Kebiasaan ingkang nalikane kita biasakan gak pernah kita ati-ati iku kadang-kadang kita niki ape ngomong jujur nggih, ape ngomong jujur ternyata kepleset dadi mbujuki mergo kebiasaan. Sampai-sampai kadang saking seringe mbujuki tangga-tanggane kanca-kancane gak percaya, gak percaya padahal jujur lho. Padahal momennya jujur. Niku di luar salat. Menungso niki di luar salat niku nggih sebagaimana ingkang kula waos mau dalam surat Al-A'raf. Ketika iblis niku minta penangguhan, ya Allah, anzirni ila yaumi yub'atsun. Ya Allah, aku njaluk penangguhan sampai dina kiamat ya Allah. Ternyata kelanjutannya omongane nggih, tsumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim wa la tajidu aktsarahum syakirin. Ya Allah, temen tak tekani. Anak Adam iki tak tekani sitok-sitok. Bakal tak tekani, tak umeti. Tsumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an syama'ilihim. Tak tekani teko ngarepe, teko ngurine, tak inceng teko kanane, tak inceng teko kiwoe, tak goleki kelemahane. Supaya apa? Wala tajidu aktsarahum syakirin. Supaya jenengan ya Allah gak bakal ngonangi akeh-akeh anak Adam iku wong-wong sing syukur kabeh. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Maksudipun dos pundi? Kita niki nggih. Kita niki ketika ubudu rabbakum niki mau disangkutkan dengan la'allakum tattaqun. Kita niki diincer oleh setan niku mau. Setiap waktu, setiap saat diincer oleh setan. Nalikane wonten tiyang ingkang ahli ibadah, sregep salate, ngajine pinter, fasih bacaane.
Salat sunahe nggih kathah. Niku dikumeti oleh setan. Jarno cek salat sik jarno. Kelemahane wong iki teko lisane. Wis engko tak sumbonane lisane. Yuwaswisu fi sudurinas. Tak sebule lisane teko atine iki mau. Cek tambah entek-entek pahalane iki mau. Sik jarno cek salat sik. Kelemahane wong iki teko harta haram. Jadi mungso iki harta haram syubhat. Jarno cek salat sik sing kedhu ini engko kapan kenek umetan donya haram aku tak nyebul-nyebul tsumma la'atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim iki mau. Tak golekane kelemahane wong iki. Oh, kelemahane teko iki. Silau dengan harta. Gampangno benda-benda ingkang syubhat. Gampangno napa-napa ingkang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mergi ingkang diharamkan iku mboten mergo barange mawon nggih. Didapatkan saking nopo juga niku juga diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Niku juga kathah kelemahan kados ngoten. Sehingga niki adalah umatane setan niki mau. Aja sampai la'alakum tatakun. Bani Adam, anak Adam iki aja sampai la'alakum tatakun. Tak umeti terus. Kelemahane wong iki ternyata perkara iku yo wis gampang. Engko tak sumbonane. Engko nek apan silau dengan iki wis iki piye meneh ta wong iki kebutuhan kepeksan piye meneh ape gak iki piye misale. Padahal nopo? Dijanjikan Allah Subhanahu wa taala tiang-tiang ingkang beriman niku adalah diberikan kehidupan ingkang sae. Jadi bertentangan dengan janji Allah, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Sapa sing nglakoni amal saleh, man amila sholihan min dzakarin aw unta, sangka wadon lan sangka jaler nggih, jaler utawi wadon. Wa huwa mukminun, tiyang niku beriman. Niku bakal dikei penghidupan sing sae, tapi kalah kalih yuwaswisu fi sudurinas, kalah kalih sebulane setan iki mau. Endi meneh sing apik iku akhirat urusan guri, sing penting saiki ngoten. Niku ngoten, sing penting saiki akhirat urusan guri. Dadi keimanan tentang ketika kita menjauhi napa-napa ingkang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, cek dikei luweh tentram atine, cek dikei luweh ayem penghidupane, gak kaken masalah, gak kaken musibah, niku kalah nambek umetane setan niku mau. Niku adalah penghalangi nalikane kita mencapai la'allakum tatakun niku mau. Setan niku goleki kelemahan kita, hati-hati nggih. Temenan niki. Nalikane kita salat, nalikane kita salat 5 waktu sing jarake hanya berjam niku mau, ngelingno sing gawe urip, ngelingno mati, mongko di luar salat juga kudu eling matine, kudu eling sing gawe urip. Gak ana sing weruh aku nipu, aku mencuri, aku ngene, aku mengambil syubhat, aku mengambil benda haram dan lain sebagainya. Gak ana sing weruh, tapi Allah Maha tahu. Sing bakal ngadili aku adalah Allah Subhanahu wa taala. Ngoten mikire setiap waktu niku. Termasuk kita saged mendolimi tiyang. Wong iki iso tak dolimi, wong iki gak ngirwani mbek aku. Apa sing diandalno? Tapi kudu mikir bele ana balesane sangka Allah Subhanahu wa taala. Pengadilane sangka Allah. Kadang-kadang langsung dikontan ten donya, kadang-kadang ditangguhkan sampai matine. Niku adalah cara kita nalikane kita la'allakum tattaqun, menggapai la'allakum tattaqun niki mau, usahakan dalam setiap ana-apa di luar salat niki, usahakan kita sedaya niki berhati-hati temenanan. Sing diamanahi nggih, sing gadahi amanah pemimpin napa utawi napa, pemimpin dalam pemerintahan, pemimpin dalam masjid, pemimpin dalam yayasan, pemimpin dalam pokoknya sing jenenge amanah. Niki juga kathah ingkang terlalaikan. Tapi tiange salate sregep, tapi amanahnya terlalaikan. Nah niki juga kuatah nggih. Setan niku goleki kelemahane, hati-hati. Dengan mendengarkan nasihat niki untuk diri saya sendiri dan untuk kita semuanya, mulai sekarang kita hati-hati temenanan nalikane napa-napa berbuat kudu eling pengadilane Allah Subhanahu wa taala. Setiap kita 5 waktu dalam sholat niku pasti kita maca Maliki Yaumiddin. Niki jenengan pasti maca Maliki Yaumiddin. Al-Fatihah niku salah satu satu-satunya ingkang wajib dibaca.
Ora sah salat kejaba maca Al-Fatihah. Niki wonten apa? Maliki yaumiddin. Dialah Allah Subhanahu wa taala ingkang ngerajai pada waktu sok ben niki mau. Pengadilan sok ben niki benten kali pengadilan donya. Pengadilan donya tepleki blek amplop kandel des mari menang. Masih iku posisine salah, templeki amplop ngono wis menang. Naudzubillah min dzalik. Niki termasuk dosa besar yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi pengadilan Allah sok ben niki nggih kudu kita eling-eling temenanan. Hati-hati temenanan dari perkara yang mengakibatkan hisab kita niki mengalami kerugian. Hati-hati temenanan nggih. Dipikir meleh, aku sholat maca maliki yaumiddin. Allah merajai dina kiamat. Pada waktu niku ditakokno agamane dhewe-dhewe, pada waktu niku ditakokno pengadilane dhewe-dhewe, aku kudu hati-hati cah. Engko ndak sholatku sing tak lakoni niki lah kok pengadilane bangkrut. Muflis bangkrut. Mergi napa? Mergi sholat ya sholat, haram ya haram. Sholat ya sholat, suwab ya suwab. Tetep dilakoni, gak hati-hati marang pengadilannya Allah Subhanahu wa taala. Jamaah kaum muslimin muslimat, niki sedikit gambaran. Kemudian kita kembali ke yang tadi. Kita sedaya niki dikengken ibadah u'budu rabbakum supados kita niki la'allakum tatakun. Nek kapan ibadah kita bener, nuntut ilmu juga bener meratekno temenanan digawa ning gone jero atine. Kemudian ilmu tersebut nggih, ilmu ingkang wonten ing dalem manah kita kiambak-kiambak niki kita bersihkan. Bagaimana cara membersihkannya? Adalah dengan panganan-panganan sing sae, panganan-panganan sing halal. Jangan sampai mendekati perkara-perkara syubhat dan haram. Mergi kathah tiyang ingkang berilmu tetapi tasik gampangno makanan atau benda-benda haram mlebet ning gone jero atine dadi setitik-setitik dadi gak heran. Iku ngerti ilmune yo tapi kok sik ngoten. Naudzubillah, kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi usaha sholat dipeksakno sregep sak mampune, kemudian nuntut ilmu, terus ilmune niki direnungi, diapal, terus diresiki ilmune. Mergi ingkang saged nyinari atine jenengan, atine kita sedaya niki kelawan ilmu ingkang bermanfaat. Mergi ilmu niki wonten sing bermanfaat, wonten sing boten bermanfaat. Sehingga la'allakum tattaqun niki gak akan dicapai nek apan ilmune gak bermanfaat. Gak akan tercapai. Mergo lapo? Sek gampangno perkara-perkara sing dipangan niku mau. Terus peteng atine kandhanane wewoh padahal ngerti ilmune. Naudzubillah min dzalik. Niki caranya, bersihkan perkara-perkara itu. Maka dengan janji Allah Subhanahu wa taala, dengan kita berusaha untuk ibadah niku mau, dengan berusaha temenanan 3 perkara, yaitu ibadah, menuntut ilmu dan diresiki ilmune dengan perkara-perkara ingkang sae, dengan istighfar dan menjauhi perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah, maka insya Allah kita akan la'allakum tattaqun, akan menjadi tiang-tiang sing takwa kabeh. Metu di luar salat, ape transaksi apa, ape muamalah apa, ape keperluan apa, sik iki hukume ngene engko sik aku tak takok wong sing berilmu dhisik, engko ndak ngene ndak ngene ndak ngene, mboten langsung serampangan. Niki jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Allah Subhanahu wa taala merintahkan menungso khususipun kangge tiyang-tiyang beriman kangge ibadah niku kanggo untuk ketakwaan kita. Mugi-mugi dengan setunggalipun ayat niki kita sedaya niki saged memberi muhasabah ngitung awake dhewe-dhewe menawi tasik wonten perkara-perkara ingkang menjauhkan saking cahayane ilmu nggih, perkara-perkara ingkang tasik gampangno perkara-perkara di luar salat sehingga bangkrutno dina kiamat, kita jauhi mulai sekarang. Lan mugi-mugi kita sedaya diparingi istiqomah oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga akhir hayat kita makin dalam keadaan ditakdirkan inggih menika husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.